kasih kagungan. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah la haula wala quwwata illa billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahu azim. Amma ba'du, ingkang dalam hormati para jamaah ngaji bareng bersama Pak Kholili. Injang menika Allah menakdir kula kaliyan panjenengan bisa bertemu kembali. Muga-muga pertemuan menika tetap barokah manfaat, amin. Di pagi yang cerah ini dalam badhe ngaturaken percakapan antaranipun Nabi Musa kalian Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi dipun aturaken kalian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi Musa nanti dipun tangleti kalian Allah Subhanahu wa taala dawuh ngeten. Ya Musa, hal amil tali amalan qadud. Musa, apa awakmu kuwi duwe ibadah kang khusus kanggo aku? Terus Nabi Musa Allah tanglet satu kali, jawaban Nabi Musa jawab 4 kali. Apa Nabi Musa ngeten? Ilahi du Gusti, sholaitu laka, kula sembahyang kangge jenengan. Wa sumtu laka, kula poso nggih kangge jenengan. Wa tasaddaqtu laka, kula sedekah nggih kangge panjenengan. Wa dzakatu laka, kula zikir nggih kangge panjenengan. Satu pertanyaan pun Allah dijawab petang jawaban. Musa, apa awakmu duwe ibadah kanggo aku? Jawabane, kula niki sembahyang kangge jenengan, poso kangge jenengan, sedekah kangge jenengan, zikir kangge panjenengan. Kalau dibalekaken, ya Musa, inna sholata laka burhanun. Awakmu sembahyang gak kanggo aku Musa, kanggo awakmu dhewe. Inna sholata laka burhanun. Sak temene sembahyangmu iku kanggo tondo. Kanggo tondo lek awakmu ku Islam, ngono lho. Jadi gak kanggo aku awakmu ibadah sembahyangmu, kanggo awakmu ning meneh cek duwe tondo. Lek wong Islam iku butuh sembahyang. Jadi lek yang Islam boten sembahyang, padha karo gak duwe tondo, persis kaya rokok mboten enten bandoli. Berarti ilegal. Ilegal. Jadi meneh-meneh wong mboten sembahyang niku ilegal. Ten akhirat mboten gadah tondo. Kalau sakit menika ngaji bareng di pagi yang cerah ini mboten enten malih. Penekanan dumateng kula kaliyan panjenengan tidak ada lain kecuali napa carane bolak-balik kepanggih Pak Kholili sembayangnya ya ono siji tepat waktu, loro seneng berjamaah. Kok meneh-meneh tiyang sing boleh ngaku Islam gak sembahyang mboten gadah tondo, mboten gadah rombongan, mboten gadah. Kegandengan kalian kula kalian panjenengan sholat itu sebagai burhanun kula kalian panjenengan. Jadi ciri khasnya orang Islam niku mencintai Allah niku sembahyangnya dipujogo. Jenengan ngaku cinta marang Allah, ngaku cinta di baginda Rasulullah nih dengan sholawat sabri bikin nurul mutakin ngaji bareng bersama Pak Kholili. Jenengan cinta betul sama Rasulullah? Cinta. Ukurannya cinta nih menurut Profesor Dr. Kiai Haji Yasin Asmuni, di sini ada ukuran cinta. Bersakan Kholili gaya-gaya betul. Tapi mangkil lek gak cocok karo iki berarti awake dhewe dereng cinta. Nih judulnya nomor ya cinta. Nah ini dikocok di sini begini. Dipunaturaken kalian baginda Rasulullah. Ini hadis rawinya Bukhari
Lek jenengan baca hadis rawinya Bukhari pun boten enten keraguan. Hadis itu mesti bener. Nggih. Kemudian dimenangkan la yu'minu abdun, ora dijeneng wong iman marang Allah hatta aku nahabba ilaihi min ahlihi, sampai aku iki luwih dicintai tinimbang keluargane, wa malihi lan dicintai tinimbang dunyane, wa nasi ajmain lan aku lebih dicintai daripada seluruh manusia. Dipunaturaken malih mriki fawallati nafsi biyadihi, mau kedene kekuasaan aku nang kekuasaan Allah, la yu'minu ahadukum, wong iku ora cinta nang aku hatta aku nahabba ilaihi min walidihi wa waladihi, sehingga aku Kanjeng Nabi lebih dicintai daripada orang itu mencintai ibunya dan mencintai anaknya. Hadis ini acuannya dari mana? Makin jenengan wis waksul dibuka surat At-Taubah, surat At-Taubah ayat 24. Sama kocok jenengan makin ambil Quran yang terjemah niku ya, dibuka surat At-Taubah ayat 4 ayat 4 ayat 4 likur. Kemudian konten ayatnya tadi. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktarabtumuha wa tijaratun taksawna kasataha ila akhirih. Kemudian dibacakan qul in kana aba'ukum, lamun ono bapak-bapakmu kabeh, wa abna'ukum lan lamun ono anak-anakmu kabeh, wa ikhwaukum lan lamun ono dulur-dulurmu kabeh, wa azwajukum lan lamun ono bojo-bojomu kabeh. Jadi bojo-bojo itu akeh, karena istrinya Kanjeng Nabi itu banyak. Kanjeng Nabi itu banyak. Mulane lek ustaz itu bojone mek sitok, berarti dari tingkatan kiai. Tingkatannya sing ustaz. Lek loro wis kiai iki. Lek telu berarti romo kiai. Banyak yang nenggali gak kiai. Dadi lek ustaz bojone sitok dereng mawarusi Nabi, dereng. Karena bapak Nabi bojone sitok ta ono. Gangsal, Pak. Kang subur. Wa azwajukum lan bojo-bojo sira kabeh, wa isratukum lan bondo sira kabeh, wa amwalun lan donya iktartumuha, wa tijaratun taksawna kasadaha lan dagangan sampean sing sampean wedi atas kerugiannya, wa masakinun tardaunaha lan omah sampean sing kok bangun sedemikian rupa, omahku terasi tak kenekno, kamare tak kenekno, lemeke tak kei, keramik tak kei kok, sampean cinta nang rumah itu, ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi, kabeh sampean lebih cinta ngalahno cintai nang Allah kalian dan Rasulullah. Terusipun Al-Quran fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrillah, kamu tinggal nunggu nanti kapan akan datangnya kehancuran sampean. Seperti orang menelak teman-teman denilah. Jadi ukurannya cinta Allah kalian ke Nabi itu semuanya diletakkan oleh cinta ini dibuat, namun disalahkan Allah dan Rasul itu. Kalau zaman masih mencintai lebih dari itu, terusipun panjenengan Nabi cinta, itu namanya bohong. Fa innaka fi tariqil hubbi kadib, maka sampai bisa mengaku cinta nang Kanjeng Nabi niku goro. Contoh penggawean dunya gila pangkat lebih jenengan cintai daripada mencintai Allah dan Rasulnya, berarti niku goro. Ngetesi nggak? Menurut jenengan nalikane jenengan niku sembahyang eling duit apa nalikane ngitung duit eling sembahyang? Pas sembahyang eling duit. Wayahe sembahyang eling nang duwite
Apa pas ngitung duit dagangan eling sembahyang? Eling sembahyang. Pasal digawe-gawe kayak sama tak dengan biasa ketik kan. Logikanya tiap hari ini yang dhewe nalikane ibadah iku apa dunya teko kabeh, apa nalikane dhewe enak-enak mikiri dunya buka toko sing tuku laris ya. Ono wayahe panen nyuwun sewu, dagangane mok panen-panen wis kaya nopo wayahe gowo mule gerimis teko terus ana sing ngaten. Waduh, wayahe sembahyang iki. Wis kan dhisik apa ngoten? Apa ngene? Pari didhisikno sembahyangmu ae. Sing akeh ku penggawean didhisikno sembahyangku ae. Oke, ngomong itu. Datang ya. Ganggu panjenengan nalika enak-enake ngurusi dunya misalnya ono di pasar ngurusi dagangan iya ono di Tegal ngurusi paris tadi digo mulai morong ati kendek waduh iki sembahyang kurang 10 menit iki terus gubuk terus mulai apa jenengan gubuk mikirin dagangan sembahyang kok ae sing vaksin salat dulu namun mbak yang tidak aduh ya Allah betul bapak-bapak meli kok nyupir ngene ya terus kurung makan ya apa langsung mandek apa ndelok jam bongko ae ningali jam ae dur Allahu Akbar Allahu Akbar langsung minggir napa ngene buku ae ge kono oh ngoten nggih oh ngoten nggih ngene wis ngaji bareng karo Pak Beli preyai tapi menurut ukuran iki kula katakan dengan cinta kita sama Allah itu kita belajar Pak Beli nggih saya tidak sesungguhnya apa yang didhawuhi Allah. Belum yang enggak kita sih belajar ibu ya katanya kesel ngomong-ngomong ya dia jenenge wong iku iki yo kesel kadang olimane yo ono munggahi yo ono mundure tapi dengan ngaji bareng iki sami-sami toto-toto mbok menawa ngaji niki kan ngeces cara HP ngaji bareng iki padha karo ngeces cekak teman-teman batune oleh ngedrop ya iki dices oh iya dari ayat Al-Quran dawuhipun Allah ayat surat Al-Taubat ayat 24 awal diri kalau meletakkan cinta kita lebih rendah lebih tinggi dari mencintai Allah dan Rasulnya berarti mengetahui Allah kita tidak perlu orang yang beriman. Alhamdulillah ini pun patokan niki ukuran iman mungguh dawuh Gusti kita junjung agama harus lebih tinggi kita junjung agama harus ada di atas segalanya pun panjenengan disukani cinta marang Allah panjenengan dipun sukani cinta dumateng Rasulullah ini merupakan anugerah ini merupakan pemberian niki sanes usahane jenengan Bu agama niku lebih sama niku agama sama melo wong tuwa karena wong tua Islam awake dhewe melo Islam niki namung anugerah tekon dhuwur anugerah yang telah diberikan Allah kepada kita tolong dijogo ojo sampai pemberian ini nun sewu disia-siakan kecuali sampean bapaknya Kristen bapaknya Hindu terus sampean ngorole hidayah aku lebih Islam itu hebat pancen itu asalnya agamanya yang agama sing pilihan sampean kula biasa itu agamanya keturunan bapak Islam kudune Islam kadang ra karo karepe itu pemberian ngapunten ini satu keajaiban yang namanya Nabi Muhammad daleme pun Mekah ya bapaknya di Madinah wong sampean pedhot ya ora tahu ngipi ya ora tahu ya salaman ya ora tahu sama nanti kebutuhan di Nabi ning pasar lagi enggak kan apa sampean pernah bermimpi Rasulullah enggak kan lu yo gak tau kepedhu
wong ya gak tau mimpi, kok sih seneng maca selawat, kok sih seneng lek ngakoni Nabi Muhammad itu nabi sampean. Niki merupakan satu pemberian. Dia akhwali orang tahu betul. Tapi ketika dibaca namanya Muhammad, ya Nabi Muhammad, sama jawab sallu alaihi. Loh, betapa mulianya menyukani panjenengan sesuatu yang awal tidak pernah jalu. Makanya mun ngantos temriki wa tijaratun dagangan sampan taksauna kasadaha sing ditakuti atas kerugiannya. Anak-anak sampean, bapak-bapak sampean, buju-buju sampean, omah-omah sampean itu lebih dicintai daripada mencintai Allah dan Rasulullah. Jelas temriki dia termasuk orang yang tidak beriman. Nyelamati bapak nih misalnya, sing biasa seneng selamatan. Nyelamati bapak nih waduh mulai pikir Cina. Bareng selamatannya Kanjeng Nabi mulutan moro-moro mendok. Iya sampean termasuk enggak iman, berarti sampean lebih cinta sama ayah sampean daripada mencintai Rasul. Itu kan bahaya nih. Lagi, pokoknya sama nyata. Untuk urusan Kanjeng Nabi harus lebih tinggi daripada urusan bapak, urusan anak, urusan bojo, harus lebih tinggi. Lek sampean sewu lebih rendah, fa'inna kafitorikil hubbi kadib. Tenan nggih, ten apa? Ten berjanji lah tenan. Fa'inna kafitorikil hubbi kadib. Moko sak temene sampean dalane cinta nang Kanjeng Nabi niku goro. Dusta sampeyan. Goro. Lah urusan nang Kanjeng Nabi biasa. Urusan nang liyane dikuyong-kuyong. Waduh lek ulang tahune dhewe, ulang tahune bapakne, ulang tahune bojone, waduh dikemas sedemikian rupa. Kelahiran Kanjeng Nabi wis cukup keropak wae ngono ta. Iku jenenge wong gak pati dina. Iya. Mangkat sampean niki nang sewu ngaji iki dirungokne. Lek kelahiran Nabi Muhammad monggo dihormati ya. Ada ya sing nabi, isine ya sing nabi ya. Ngoten lek ulang tahun dhewe ngundang wong sak kampung, mulutan wong 10 ngono lah. Berarti sama tidak menghargai baginda Rasul. Pokoknya nilainya cinta sama Allah dan baginda Rasulullah harus lebih tinggi daripada cintanya kepada yang lain. Ini sampai di dalil ini Quran surat At-Taubah ayat 20. Sitok nih BBM-an. Terus kenapa? Terus Gusti Allah inna sholata laka burhanun Musa. Iku hanya sebagai tondo. Terus wasaumulaka junatun. Posomu itu ya gak kanggo aku Musa. Posomu gawe tameng. Damel damel benteng. Mbira niki dibentengi saking cek aman. Dadi tiap kula imane pengin aman, nggih, atine pengin aman, nafsune pengin aman, dibentengi kaliyan poso. Makanya ketika kita puasa, padha karo dibentengi, nafsune dibentengi, imane dibentengi, atine dibentengi. Orang yang puasa seneng ibadah, sampe tinggal di Ramadan ya. Ramadan karena awake dibentengi puasa Ramadan, ibadahnya seneng, langgarin ke masjid ya. Baca Quran mulai maghrib sampai jam 3. Hanya setan ini dibentengi, setan ini dikecek. Nggodori kok gak kuat. Riyo diculno maneh. Sepi maneh masjid ya. Wis gak dibenteng. Nafsu niku mbok dibentengi. Nafsu niku kudu. Nafsu niku nun sewu. Lek boten dibentengi kalian poso, nafsu niku ngelama. Nafsu niku nggeret tiyange metu maring perkara sing dudu nggene. Namine nafsu.
Yang namanya nafsu sing gak dibentengi niku medal saking perkara sing sanes nggih panjenengan. Contone ngene. Sinten sing ketika pengin numpak-numpak kabeh yo pi. Sinten sing ketika mboten gelang pengin mboten gelangan kandungan kabeh nggih pi. Pingin kepingin omahe keramika, kepingin klambine sustra, kepingin numpakane Land Cruiser, kepingin. Tapi nafsu aja dituruti sampean maca dhisik maca aku iki sapa bojo iku sapa lek kados Mbak Yu kula wong bojone pabrik kontrakan kula tingali teng data niku struk niku sedina 35.000 sedina setengah ningali bayarnya bagi lembar tanda tangannya buat sedina 30.000 lah seminggu 210 kadang lembur ya 240 wong lemburan seperti ya 8.000 ngangkat jalan lah Mbak Yu kula kate kepingin numpak Avanza yo to lamun tak kandhani Mbak Yu kula rito yo sing kiyae lelane kakang bayarannya seminggu 240 iku enak ke lembur lek gak lembur 210 lemburan seminggu lho 8.000 nek pembayarno Innova yo koyo cecek kate ngkal blolo mendeli banget mendeli yo kelas ngene tok lawan stres iso wis apa anane kuwae boten saged banyak menungso niku bagiane dhewe lek di sanes bagian mboten kira kuat kudu kuat lek pun bagiane wah tenan ya ngapunten Mbak wis kula ningali tiyang mikul gedhe mandap wonten ing gundunan Senggoro kula tanggeti Pak gedhe setunggal teh badhe jinan pinten nah walana yo kadang yo mati 7,5 bagi 10 semua akeh rata-rata gedhe sitok mati 5 lebih ngali betul pinten gedhe dengan tak 20 biji tapi lek 20 biji ping 5 ping 5 ping 20 100 boten ing matir payu 5 sowan nang werang payu 5 badine 20.000 mangan rujak karo mangan ngombe dawet waduh ambu diganeng-ganeng keringete diganeng-ganeng suwen padahal payu 5 ping 20.000 nun sewu Pak Bang Wis jenengan dengan mikul mulai dugi mak gua sampai ten benda kulo bayar 250.000 gelem itu bagiane ini kula wis bagiane mek payu 5 seneng era alhamdulillah ngono syukur memanunganku alhamdulillah padahal gedhe setunggal payu 5 payu 5 selawe digawe marung 10.000 kan 15 ngono masyaallah kaos sing mblek kecek ngono andi ini lho lombe kecek masyaallah digawe kipas seneng era nyata niki saged payu pajeng sedaya Pak nggih mboten mestina ten kula nggih mboten mestina kadang nggih payu sedasa nggih kula kuwi lah saya ketemu kula tak dinten pundi sampeyan ten Maguwan lho Maguwan ngajo Bapak metu Gunung Kawi mlaku ning Paga 50.000 seneng bisa payu 10 no kholili duduk ngene kula kan mikul tok diburi 1 juta tak kiri ya nggih betul karena duduk ngene nah makane nafsu niku diketok-ketok cek manggon ning ngene kula bisa lho lek jenengan wis manggon ning ngene mboten ngesulo to ya seneng tok wong wis ngene wis gak usah mikiri yo bae tuku gelang telu yo bae tuku motor maneh betul usah nggih alhamdulillah panjen pun nggih ya betul nggih nesuk makanya asau mujunatul poso itu sebagai tameng monggo jenengan poso diniati ibadah marang Allah nafsunya jahe ana dinggene ngoten ya hanya duduk nggih
Nun sewu misale lek pokok lek barang iku wis menggene. Mboten kira dadi ngomong nggih. Mboten kira dadi siji misale. Lek sane lak usumah kudung sing ngeten cemolin. Iya. Niku sing gawe sing nom-nom mawon. Lek jenengan bak ka usah cemolan. Napa? Wetewek. Mungkin malah dusok ya kata. Musepuh wis wedok cemolan. Waduh siduan barang. Ya ora ngelarang wong niku duwe-duwe. Tapi dudu enggak. Hei. Waduh, umure wis 70 cemolan. Wah, dadi opo? Putune guyu. Lama sholli ala Muhammad. Masalah. Wasamulaka junatun. Poso samane wau minangka tameng. Aduh di Not responding. Not responding. Wasadaqatul laka dilun. Sedekahmu iku terus si pangeran Musa kon sedekah sing jare aku enggak. Wasadaqatul laka dilun. Sedekah sampean meneh-meneh dadi mendung. Tiang sing seneng sedekah, tiang sing seneng jariah, tiang sing seneng wewek. Meneh-meneh ten akhirat Bu. Nalikane arah masar sudah terwujud, donya niki wis rusak, lo sengenge wis namung sapengawe, wong sing ahli sedekah meneh-meneh mboten gadah panas. Yuk, mari kok itunya medit. Gak duwe payung. Dadi meneh-meneh wong seloman niku kemanapun mboten enten panas. As-sadaqatu laka dilun. Sedekah panjenengan damel aut damel payung. Moko meneh-meneh nun sewu. Dunya wis rusak, sengenge mudhun wis namung sak pengawe, ya napa panase. Wong sakniki panase wis kaya ngene iki ya. Wis Malang bukan kota dingin. Malang wis kota panas benar. Kota uti-uti. Kota uti. Bisa akan lalu. Seneng gak masalah. Dia wis sepuh kutangan tek ngapain. Kalau kan boleh terus kayak ngelampi boleh kan. Uti-uti panas ngono sore ceri. Wong kok jam metuan. Uti-uti tok kita kan. Kalau walah tak wis tuwek ya boleh nek tuwek wis ngarep padha tuweke sing nom rarep boleh Allah. ya Allah meneh-meneh nun sewu panas niki mboten saged dipun ukur maka tiang yang ahli sedekah enten sekilas kali ada yang mengatakan orang yang ahli baca sholawat jadi tiap sing seneng sedekah seneng baca sholawat menit-menit boten gak panas dingin sejuk melakukan tenang. Wah masjid menit-menit mau pelayu mau kat mapit dimana boten sakit masih ngampung ya ora iso mungkin kalau tutup ngene ngampung ngene piwales tadi dadi ngaji njing niki nggih jenengan benjing-benjing tenang akhirat kepingin iyu nggih anu usaha sedekah dhewe-dhewe. Kula nggih yuki dhewe ya. Sampeyan yo yuki pono dhewe ya. Apa ketarep ning jamaah, awak jamaah ngaji nang Darul Mutakin. Pokok meneh sing mlakune tenang. Sedekah kira. Mau ngaji rutin masjid di masjid. Sebenarnya agak bingung di kita ini. Udah pulang hari kalau ngomong nabi ya kan macam aja. Kau dikandang ragu mewah. Waduh, lah tiga duit sampai digulung sampai cap. Saking senengnya nyelek nih ya. Lagi, masya Allah, nggak tahu sudah 12. Teman ngiling-ngiling as-sadaqatu laka dilun
Rasulipun Allah kepada Nabi Musa sedako panjenengan damel yuk-yuk-yukan. Wadikul akan nurun. Dikir sampean, dikir sampean berzikir, sampean seneng maca istighosah, sampean seneng baca tahlil, sampean seneng baca tahmid. Nurun dadi lampu. Makanya kalau masing-masing ahli dikir, ahli baca sholawat, ahli baca istighfar, ahli baca tahmid, tahlil, takbir, pokoknya seneng dikir. Niki dadi nurun, dadi lampu padam. Maka panjenengan teng Al-Qur'an teng ayat kata ala bi dzikrillah tatmainnul qulub, sampean gak iso tenang. Mboten saged sampean tenang, mboten saged sampean marem tanpa sampean dzikir marang Allah. Jadi tiang dzikir itu dadekaken atine padang. Ati wis padang. Atine padang. Raine niki ajer. Sampeyan tingali wong sumpek niku raine iso kiru-kiru. Maka sama ningali wonten ing buku bestseller itu 70% wong gelis tuwek niku sebab gelem muring-muring. Lah wong muring-muring niku ati niki niku sumpah. Mulai sumpah ku lak mboten bener wae. Mun niku sumpah kan. Dadi lek wis sumpah muring-muring ora sarati, Pak. Kena tali. Mengkeret karena ora sarat gelem mengkeret maka tiang niku gelis tuwek. Sampe lebih nawekno. Cok gelem muring-muring. Lah muring-muring niku tekan jurati sumpah. Sebab ati sumpah mboten purun dzikir. Lek gak gelem dzikir, atine juga. Lek jujug muring-muringe teko. Lek muring-muringe teko panas. Karena muring-muring niku nuwun sewu. Panas. Mumpani tiang lagi genah. Koyo Sengenge. Didemno ngekel kiyaine padha karo karak. Ora. Nggih mboten napa. Sebab kula nun sewu. Aku lagi ini berjuang, aku ingin diriku seperti yang namanya lampu di rumah. Lampu di rumah aku ditumpuk, walaupun awalnya panas nggak masalah. Seperti uangnya kena sinar saya, ya. Jadi aku masih panas nggak masalah. Rekenan nanti gatel mana? Gitu. Yang ini kita nggak gelem sedekah mana? Sampai nggak sedekah ini, iyo, yang ini ngajak mulon. Bun, terus apa tadi? Nama? Jadi berlaka. Dikir sebagai penerang. Itulah arti ini padang, rai ini ajar, lepon rai ajar nun sewu, arep nong. Kados Kanjeng Nabi wong muring-muring niku nun sewu angsal kiriman saking bolongan cilik teko uape geni neraka. Sementingan wong muring-muring lak panas batu iki. Jadi lek sampean bojone kok muring-muring cekelane batu iki. Panas ya ya. Kados Kanjeng Nabi wong muring-muring niku panas, temperatur panas musuhe nafsu. Mana sampai lari ke bujur ke muring-muring, dan ingin mendak mari, Sirah aja. Boten mas ini, orang sering marah, wong sering marah, ini ngomong keliru, ini ngomong sering marah. Kata Rasulullah, ingkang kata mengambil air wudhu karena kemarahan itu minum kepanas, panas itu musuhe bani. Berarti petang perkara niku kula kalan panjenengan setunggal. Kula kalan panjenengan wau salat sebagai tondo. Pun anak-anak, dulur, keluarga, yen apa carane kita punya tanda. Tandane wong Islam itu sembahyang. Poso sebagai tameng. Poso sebagai tameng. Sedekah sebagai payung. Dilur sebagai aum-aum. Tingkat terakhir di menika dzikir sebagai lampu penerang. Jadi lagi dunia lagi padang, akhirat padang, uripipun tenang. Terakhir
dalam mengambil amanah. Saya mendapat amanah dari Romo Kiai Haji Suhaidi selaku pengasuh Pondok Pesantren Makbul Murtaman. Di hadapan Bapak Bupati Haji Rengga Kresna, kula disurat amanah suruh menyampaikan sama umat, terutama bagi ibu bapak yang punya anak perempuan. Kenapa? Sekarang karena dunia maya sudah tidak bisa dibendung, akhirnya menggunakan alat yang namanya handphone ini, ngapunten, di Kecamatan Bulu Lawang, Kecamatan Bulu Lawang, Kecamatan Lagir, Kecamatan Gadang, Kecamatan Bulu Lawang, Gandelo kecamatan. Menurut data dari kantor urusan agama, niki pernikahan di tahun 2011 kemarin Pak, sampai 2012 niku melonjak tiap tahun 5%. Napa nih perzinahan? Jadi lek yang rapi niku dihitung 100, niku sing wis tekan dhisik lebih dari 30%. Niku keluarga Makbul nangis. Pondok pesantren masih wonten, majelis taklim masih ada, perzinahan sudah merajalela. Tapi dicatat rapi. Si pelung-pelungus rata-rata sudah melakukan perzinahan, dosa sing nomor temu dilakoni. Dosa yang paling besar adalah syirik. Dosa yang kedua adalah membunuh. Dosa yang ketiga adalah berzina. Pada zina satu kali saja. Zaniyatun wahidatun ubidu amala sabiqina sanatan. Zina satu kali menghabiskan ibadah lamanya 70 tahun. Niki sing sembahyang diterima, poso sing diterima, haji sing diterima. Wis 70 tahun gak tau lepas sembahyang ini. Wis ibadah terus 70 tahun. Zina satu kali ganjaran itu mas. Naudzubillah kita. Terus kenapa? Memohon dumateng panjenengan, bagaimanapun yang punya anak perempuan, namun orang tidak mengesampingkan anak laki-laki, harus lebih sensitif, harus lebih hati-hati. Lek panas wis kono arek iku mandulin nang griya sampean, tolong diselesaikan dengan pernikahan. Saat itu karena arep wedok saiki biyen panjenengan sahabat ibu-ibu tahun 70 kula matur-matur nyanyian tahun 70. Nyata Bu, kula kemarin kan pertemuan kadang di sekabupaten Malang. Nyanyiannya arep 70, perawat 70 niku ngeten. Berdosa bila ku cium jarimu di dalam mimpiku. Arek tahun 70 umur 15 tahun nyanyiane ngoten. Opak dosa lek mimpi benda aku ngambung drijine. Nek ngambung driji tok arek tahun 70 niku ki njur mimpi wis nangis. Rumangsa dosa. Kapan? Tahun 70. 10 tahun wis mboten ngoten. Nyanyiane wis ngeten. Hangat pelukan yang masih kurasa, oh masih. Lah, ini kan Bekasi, sekolah bulu-buluan. Tahun bulu-bulu, wis betul betul sudah mengatakan hangat pelukan yang masih kurasa. Berarti semarin kelonan. Menurut betul-betul malah jadi kenangan. Oh kasih, oh sayang. 10 tahun dunia ini berpusat. Ini datang, gak usah buka hadis, gak usah buka Quran, gak usah buka ijma'iyah. Biar nyanyian non berpusat perkembangan. Tahun 90 nyanyiannya pengen neng, ayo main pacar-pacaran ya, daripada pacar beneran pikiran pusing tidak karuan belum dicium kok neng nyosor dulu. Tahun 70 kok betul dosa, tahun 90 wis dadi bebek lho nyosor dhisik ya. Jere sapa? Jere Joni.
Gimana? Tahun 2000 ditambahi ngeten. Caro Butuhe sing akeh wunge goyang ser aduh. Nah ya apa hubungannya iki caro karo goyang? Enggak. Gitu ya. Wis cacak-cacak. Tahun 70 ngipi nganggo driji wedi rumangsa dosa. Tahun 90 wis dadi bebek nyosor. Tahun 2000 tambah bijak. 2013 Pak, lagu tambah bejat, ono lagu nyidam pentor. Kalau lagu pedus ya. Kula kula ngrungokno lagu rakyat kula lanang dawuh ngeten. Umateng telung bulan pendino ngilet jarine ngidang. Sakali ibu kedurutan iki tidak mau kesempatan sehingga telah menjawab aku ingin mentor aku ingin mentor si Nobel ya menurut kalau turun si lanang aku ingin mentor gue lalu ini sing ake emine terus omongannya lagu pedus aduh Masya Allah mending tuku sate timbang tuku wedhuse aduh luput luwe apik apa luwe apik gendaan wae gak usah rabi ya Masya Allah nyanyian gak dicit jelas udah jadi lek makan sate wis gak mikir akibate lek tuku wedhus sing mikir suket sukete luwe apik gendaan wae cukup seminggu 1 juta wae lah lek seminggu gendaan 1 juta oleh nguli yang matek jenjane lho ini kita pegang tabu betul buka Quran gak perlu gak nyanyian wis panjen rusak ada beberapa kenapa panjenengan putra putri sih non saya kok promosi di anak di Gojek harus sing lanang dan selesaikan Islam bukan agama yang kolot Islam bukan agama yang ortodok silakan semuanya sudah diatur sama Rasulullah namun tadi kadang ya Islam itu mau sholat diatur, mau zakat diatur, mau haji diatur termasuk bermain cinta juga diatur silakanlah kamu berjumpa lagi silakanlah bermesraan tapi lewat jalur pernikahan lalu wes ini cukup lu cek ireng-ireng apa? Betul gini Allah apa dunia kata pokok papan dilakoni pokok sing penting ngaji kan ngaji dilakoni ngaji dilakoni pematan kita pun sae mbak pun sae jadi ngaji ini kalau Pak Oli pokok aku ndekek cintaku lebih tinggi daripada Allah dan Rasulullah gak usah sama ngaku sampai dewi aku termasuk wong sing kafir wis gak usah sama takonan sapa-sapa takonan Quran ya lebih cinta nang bojo, lebih cinta nang anak. Padahal prakteknya pun kata bu, anak loro di rumah sakit nunggu yang aneh, terus oleh gak sembayang. Oh berarti ada lebih cinta nang anak tinimbang Gusti Allah. Wong tua loro di rumah sakit nunggu seminggu gak sembayang, berbagai alasan sampean. Ya berarti sampean lebih cinta sama orang tua daripada Gusti. Wong tua loro ya ditambah ya di rumah sakit tidur sembah rumah sakit yang menyediakan musola rumah sakit yang menyediakan air alasan kalian sampean alasan oh belum tuh gak kena tinggal alasan gitu masih mbok tunggu ini di rumah yang waras kali lo waras lho kula mboten muring-muring ngene iki nesu panas panas sih lho
Kalau malah gitu dong yang ini gimana nih digane sodako. Karena kita berat, polisi aja bukan alasan. Iya, belum kita tidak mencari alasan. Kok jadi kesel? Kamu kesel kawanan? Gak usah urusan kesel dari mereka. Hanya itu profesinya kamu. Lereng yang jadi tukang pidato lekor gak bisa ngelakoni. Malaikat tuh kayak tak gegeri dewa. Tak dulu gegeri nang riko. Pun jangan banyak alasan. Sebenarnya bukan malah ideologi ya. Ini sebenarnya sekarang turun jam 11.04 dan ya Gusti yang apa caranya jam 11 dan kamar mandi begitu air akan dikumandangkan Gusti betapa indahnya enak dia pokok sampai kalian ini kok bisa menempatkan waktu untuk sholat tepat pada waktunya lebih berjamaah. Buku sodako istiqomah walaupun nun sewu orang mati kata editi sodako niku balik kenawake dhewe. Muga-muga kula kalau menjenengan saged mbentengi awake karo nafsune nglakoni poso, muga-muga seneng berzikir atine jake pada minimal lah mangken salat baca istighfar 33 kali ya, baca tahmid takbir tasbih 33 kali, zikir 100 niku pun sae la ilaha illallah la ilaha illallah. Kecepet ininya kecepet. Tenang paling waktu 10 menit lah, ambillah waktu 10 menit untuk menenangkan hati, ambilkan waktu 10 menit untuk memberikan lampunya hati ya. Ojo assalamualaikum mencolot, assalamualaikum tenang bisa ya. Saat awak sampeyan lek dadi lampuni ati lek gak ono lampune urip mboten mati seneng masih omahe padang atine sumpah masih omahe jembang kaya ciut laksanakanlah takarub sama Allah pun 10 menit aja suwe-suwe misalnya kadang ilahi antarodi wa maulana subhanallah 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 terung bulu tembung takmir 3 takbir 3 zikir 100 la ilaha illallah la ilaha illallah sampai lakukan lakonono istiqomah 40 dino akan sama menemukan yopo enake wong ibadah. Saya dan sampeyan terang-terangan ngaku atau diaku atau tidak awake dhewe ibadah sebetulnya enak. Tiang itu lah ibadah enak. Semakin lama semakin senang, semakin akeh semakin senang. Kaya wong itu duwe, semakin itu duwe akeh semakin senang. Jenengan dikek duwe akeh kan duwe titik senang mending. Akeh ampun tasbih. Nah cak kula ngene. Boleh jenengan baca selawat 1000. Harus selawat 500 miliar. Jadi seneng gitu. Si milih 1000 nggih. Berarti lek wong mengatakan lebih banyak itu seneng berarti awake duwe rumah 1000 ya. Waktu dia kon tugas boleh sampean ingin urip benar baca selawat 1000. Terus mikir sing saya makanya karena moco itu gak seneng ya suwe lah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad di bulan Allahumma wa ala sayyidina Muhammad kalau oleh satu dideroki lu gue gak seneng yongi lu gue ku yang ini terus ini Allahumma sholli ala wah ini terasa bener tapi masih saya berumur sedih makanya awet ini seneng bukan seneng iya ukurannya kan sangat sholat berjamaah di matem terus mau isu salih lah kok imamnya kan Allahu Akbar bangun waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada mirang imamnya baca sabih sing panjang seneng alhamdulillah nemu imam tenang bacaan itu
Oh, berarti sama sembahyangnya